ngaji gedene dadi apa ya mbuh ya ora ono sing ngero. Sampe cilik-cilik ngene iki gedene dadi apa? Apa sing ngero? Ora ono sing ngero. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge Nabi Musa. Ono bocah rene bapake dadi nabi jenenge Nabi Isa. Ono bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge Nabi Muhammad. Ngono karo cah cilik ne. Ono sing ngerti-ngerti sok gedhe dadi bupati. Ora ono sing ngero. Ono tukang kayu iso dadi presiden jenenge Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kan Pak Prabowo lho ya iso. Pali santri sedaya undangan hadirin wal hadirat ingkang minulya. Ingeten iki repote dadi menungso nggih. Dadak ngaji barang. Nek dadi wedhus ngoten benak. Lha nggih makhluke Allah niku kan kathah. Sedaya ning donya niki dake Gusti Allah, ana sing medale king ndok-ndokan, ana sing medale king tukulan, ana sing medale king anak-anak. Anak ndok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan. Mentok sing tukulan niku kados kelengkeng, sawuh. Anak-anakane niku kados sapi, wedhus niku. Lah niki anak-anak. Nah niki anak-anakan. Nah sedaya niku aman. Ora ngaji ra apa-apa. Bangsa celeng ngono ora ngaji ra apa-apa. Niku ya makhluke Gusti Allah. Neng nek menungso niku napa kok dadak ngaji? Soale menungso ijen, yen nameng menungso sing wangsul. Wangsul teng pundi? Wangsul teng alamipun sing rumiyin dipun panggeni asal usule menungso. Dadi niki-niki mboten kampunge menungso. Nek mriki niki mboten kampunge menungso, sing asli mriki niku mboten menungso, wedhus niku asli mriki. Kucing, kadal, garangan niku asli mriki. Nek menungso niku mboten, menungso niku pendatang. King langit mriki kok menungso niku. Riyen sak kampung kali malaikat. Sak kampung kali iblis niku sak kampung. Cuman menungso niku dipindah mriki. Terus sesuk dikengkenmu mulai ken wangsul. Mula sebutane menungso niku innalillahi wa inna ilaihi rojuun, saking Gusti Allah. Sesuk wangsul male dateng Gusti Allah. Nah wangsule niku beda. Wangsule wedhus nggih pun, wangsul mati kok mawon. Wangsule iwak nggih pun rampung. Ning wangsule menungso niku sesuk ditakoni, kowe neng kono piye, Kang? Isih eling ora mbiyen nek aku Gusti Allah. Ngoten soalé menungso ajeng medhun mesti ditakoni. Alastu bi rabbikum? Sira lali ora nek aku iki pangeranmu. Menungso niku jawab, qalu bala syahid nggih ya Allah, kula bakal tetep dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Ya wis kono fan fukhruh. Mula nyawane menungso didunke teng pundi niki Mbloro nggih. Teng Banjar. Banjarejo didunke mriki. Terus digaweke omah teng mriki nggih. Sing gaweke omah niku sapa? Wong tuane dhewe. Dhewe digaweke omah, wong tuane mangan. Ana sing ditokno dadi uyuh, ana sing ditokno dadi taek nggih. Lah wonten sing disimpen. Namine nutfah. Nutfah niku saripatine panganan disimpen calone gawe panggonan omahe menungso. Lah mangke terus ngene bapak ngene ibu niku dicampur. Nek pun dicampur dados segumpal darah, segumpal daging. Nah menen pun nenten daginge ngeten iki diparingi menungso jenenge nyawa. Terus mangke sangangulan ning jero weteng diuplek-uplek karo Gusti Allah. Dicencang otot, bungkus kulit, dekno ngangge daging, cencang otot, tukuli rambut, sangang ulan
metu terus ketok gitu. Nah sing ketok niku mboten menungsone. Sing ketok niku raga. Ragane mulo niki mboten menung. Menungso niki ora menungso niki ragane bungkuse menung. Menungso mulo sebab bungkuse niku digawe wong tuwa, mulo rupane apa jare sehingga sing gawe nek sing gawe pesek ya metune pesek nek sing gawe kok mbangir metune mbah nek sing gawe cilik-cilik ya metune cilik-cilik kata niki tergantung citane dhewe dhewe nah nek sing gawe kok wayu ganteng lah niki metune nggih lah mula tergantung wong niki karo seri mawon bungkuse. Nek digawe teng Arab kuwi wayu kan. Ganteng. Nek teng Eropa gedhe dhuwur rambuté ya. Abang, nek bungkuse kok digawe teng Cina ya tembem-tembem sipit sih. Sipit. Nek digawe teng Afrika ya ireng gosong kaya kopi goreng. Lah nek digawe teng mriki ya cilik-cilik pesek pe. Pesek. Dan niku mulane menungso niki niki bungkuse mawon. Angge, lah bungkuse niki sesuk nek wis wayahe prakanggo ya ditinggal wangsul dateng Gusti Allah. Lah mulane menungso niku nek wangsul ditakoni meneh alastu birobikum sira lali ora nek sira niki nek aku pangeran sira. Ya jawab nggih kula ora lali nek panjenengan Gusti Allah. Mulane menungso niku sing siji kudu dieling-eling nggih. Panjenengan niku sesuk wangsul dateng Gusti Allah kudu dieling-eling nek aja lali pokoke. Nah supaya ora lali mula menungso niku diparingi nabi kali roh rasul iki nabi rasul iki ngulang kowe iki sesuk mulih. Nggih. Nah mula menungso niku nameng dielingke aja lali nek sesuk wang wangsul. Cara wong Jawa mbiyen niku dielingno aja lali sangkan paraning dumat dumati lho Jawa nak ngoten. Keurepi aja ngasi lali sangkan paraning dumadimu. Nah supaya wong Jawa iku ora lali sangkan paraning dumadine, kale para sepuh para wali biyen wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang nek diulang nganggo tembang niku ora bakal lali gampang eling. Nggih, soale wong Jawa niku hobine nyanyi. Weru pipa ya nyanyi. Tak tutuk nganggo pipa ledeng Jawa. Wong Jawa niku lungguh-lungguh weru mentok ya nyanyi nembang. Tok mentok tak kandhani lho mentok kok dikandhani. Wong Jawa niku hobi nembang. Lungguh-lungguh weru lintang ya nembang. Yen ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weru semut nembang semut ireng anak-anak kebo bongkang nembang. Sampai wong Jawa niku bojone minggat niku nembang dang bali yo sri nembang. Lha ngantos wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora ana sing duwe niku nek ora wong Jawa tok sing duwe ora ana. Napa? Tembang silit. Duwe wong Jawa niku tembang silit. Demok silit ku dikenayo kendang jebol ayo bol. Niku nek ora wong Jawa ora duwe kok silit kok ditembangno niku nggih. Lho mulane sakniki niku apa mawon ditembangno selawatan ditembangno. Nahwu sorob ditembangno. Masih ora ngerti nek ditembangno iku eling mbok ngerti ora ngerti karepe. Niku iso eling. Qala Muhammadun wa ibn maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki musallian ala nabiyil mustofa wa alil mustakmilin asyrafa wa astainu Allah fi alfi ya maqsidun nakhwi bi amakhwi ya tuqarribul aqsa bi lafdin mujazi tabsutul madlabi wa din mujazi. Loh masih ra ngerti karepe niku wong ditembangno. Falala yu falilu falalatan wafi lalan mufalalan wawa mufalilun laka mufalalun falilatu falil mufalalun mufalalun isa sampai balbala yu balbilu balbalatan wafil balan mufalbalan isa
Lho kok apa nek dinyanyekno niku gampang eleng ngulakno nek wong Jawa niku diulangi nembang senenge pol. Ana selawatan kok ana tembange, ya sampai esuk ya betah. Kok apel ana model ya Rasulullah salamun alaik enteng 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 yo nyanyi. Nggih ta? Ana sing loro ati. Ya Nabi salam alaika. Niku lak tembange wong loro ati niku. Yen arep crito karo sapa tembange wong loro ati ke. Lho niku, wau niku ya tembange niku. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Giri Raden Ainul Yakin ora tak apal kula. Niku lak lagune wong Banjarmasin mriko. Kota Baru gunungnya Bamega. Bungke. Wong Jawa niku jan hobine nembang. Dumila pelajaran sing sak monten angele bab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kale para sepuh mbiyen dadekke tembang. Tembange dijenengke tembang macapat. Macapat niku nopo? Uripmu iku slamet nek ngerti iso maca barang papat. Barang papat niku nopo? Kancane nyawa sing medhun ning alam donya manggon jero raga. Nyawa medhun dipanggonke raga niku kancane papat. Papat niku sebelah tengen malaikat loro nyek gandoli sing apik, sebelah kiwa iblis loro ngejak sing sing elek. Niki jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa supaya paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo jaluk tulung dulur tengen dulur ki kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo pancer sing dulur sing tengen maca ya Rahmanu ya Rahim diwirit I love you. Nek nganggo sing dulur kiwa sunah mata kaji aji ku jaran goyang lho padha I love you ne. Nah pengen rasa nek dulur tengen sing dinggo sing diwaca la haula wala quwata illa billah. Lah nek sing kiwa sunah mata kaji aji ku bandung bondo asa pengen sugih nek sing tengen salat duha waqiah ar-rahman. Lah nek sing dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung kawi lho. Mulane kiwa tengen padha mulane kiai kali dukun niku padha amben tirakate kuat ya dungane mandi kiai tirakate kuat dungane mandi dukun rata wadus tirakate kuat dungane mandi duwe pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wadus ya ketemu padha padange. Meng padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang ngangge sentolop, ngangge lampu niku ya pitike ketemu ngangge blarak digentul diobong pitike ya ketemu meng sentolope lampune isih utuh, blarake entek kok obong. Anu bicane nar kali nur ngono to. Sing siji geni, sing siji cahaya. Lah niku mulane sampean sing pinter. Lha mulane menungso niku maca barang papat dadi tembang. Mula wong Jawa diulangi nembang kang kawitan tembange menungso niku Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Tembang kembang medune menungso alam akhirat kemambang medun teng alam donya. Nggih, niku tembang Mas Kumambang sambut ngapati mitoni selawati wacana Quran supaya nyawa sing medhun niku anteng. Mula wong Jawa duwe ana ngapati ana mitu niku nyambut tembang kawitan jenenge Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange napa? Mijil. Menungso niku bakal mijil lahir. Lahir niku loro bedheke nek gak lanang ya we. Wedok nek lanang niku diake koi wedhus loro, nek wedok diake koi wedhus siji. Lah nek wandu siji setengah. Lho niku mulane ana. Niku tembang mijil. Mijil ya.
Nah bar tembang mijil niku tembang nopo nek wis bar lahir tembange kinan kinanti. Nah cilik-cilik niki lebokno TP ki TPA sangoni kanti agama kanti akhlak diwulanga sini ku kinanti mangkana ana TPQ ana TK Rodotul Atfal nggo ngulang bocah cilik sing tembange kinan kinanti sangoni kanti agama kanti akhlak. Wayahe ngaji ngaji wayahe ngaji kok layangan ketok layangane, wayahe ngaji kok mancing ketok pancinge, nek wis bar ngaji tukokno layangan meneh. Wayahe ngaji kok ngegame banteng game bar ngaji tukokno meneh. Lho iya niku wayahe kinanti ra ono kok sakmene ya asasi ra eneng. Ora gelem ngaji saduk uncalno ning TPQ mriki cek diwulang ngaji. Nek nangis ora urus jewer kupinge. Kula niki gaman sik sementen niki. Wong tua kula niku kuping nek gaenan Cina pun copot kula niku. Detil-detil ngeten. Ya niku kinanti, sakmene aja sembrono sampean. Pokoke wajib ngaji, diwulang ngaji. Ora ana aturan bocah semene nek semene nggen kula ora ngaji jewer kupinge. Wong tuane ra trimo jewer sisan. Nggih, ana polisine melu-melu dilapori jewer sisan nek arek cah semene kok. Pokoke cah semene iki wayahe ngaji, ulang ngaji. Jenenge kinan, kinanti diwulang ngaji. Soale nek ki nanti ngene iki kok lolos ora diulang ngaji, hati-hati sampean nggih. Anak menungso kesusul tembang si sinom. Wis bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek. Ulangane angel nek wis sinom, nek wis dadi cah enom. Eleh dikon ngaji mlayu. Ya lah apa lunga wong sinom kok. Napa male nek wis bar tembang sinom, anak menungso kesusul tembang asmara. Ndono wis mulai ke taman asmara wis mulai jatuh cinta, wis taek kucing rasa coklat. Kandhanane tambah angel. Wis ra kene diwulang wis ana ning mah ngono tok. Hebate mbake dhewe niku. Nek wis bar asmara ndono ora kena diulang ngaji, anak menungso kesusul tembang gambuh. Napa gambuh niku? Jumbuhe lanang wedok wis mulai laki rapi bangun rumah tangga. Wis ana ruwet ruwet wis rapi, tuturi angel diwulang wis ra iso wis rapi kandhanane ha. Angel napa male nek wis bar gambuh tembange dandangku kula urip nek petuk dandang ya pait nek petuk gula le legi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula entuk bojo wis rupane elek ra tau nduwe dhuwit senengane ngeslot wis pun bongko niku bendina diperpepule dandang. Mula tembang dandang kula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wong nangis bayar listrik mulai mumet, mindring katok mulai mumet wis ora mumet niku. Dandangku kula. Lah nek wis bar dandang kula, menungso kesusul tembang napa? Durma. Wayahe berdharma bakti de ayo wis dituntut wis rotok tuwa mosok kapan arep dharma bakti. Nek duwe bondo tokno bandamu, nek duwe tenaga tokno tenagamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu, wayahe berbuah khairun nas anfa'uhum linnas. Ngono ku menungso wayahe berdharma bakti wis mulai diundang kawinan nyumbang ana wis payah dikongkon dadi lurah, kongkon dadi DPR, kongkon dadi camat, kongkon dadi kepala sekolah, kongkon resik-resik got niku wis payahe tembang durma. Durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati sampean kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu. Untu wis mulai pro
Prodol mripat wis mulai lah. Lamur awas iku wis wayahe pangkur, wis wayahe mungkur. Maune ndelok barang adoh isih ketok, saiki nglebokno bolak nang jero dom wis ngiwo nang ngendi ora dadi. Sing waktu sinom gagah tato naga mangap. Wayahe pangkur ngerti-ngerti mengkeret dadi gambar cacing cilik ngono. Maune kene tato Garuda suwe-suwe dadi empret pangkur. Maune mlayu nguberbal sedina ping 5 kuat. Saiki nguberputune ra gelem adus wis melet meh. He pangkur. Biyen salak kletak pecah, saiki lho mangan jatahe untune, cok. Wah iku pangkur wis nang mungkur nang mlebu Mas masjid. Nah niku mila nek waktu ki nantine disangoni kanthi agama kanthi akhlak bar ngono lali blas pas wayahe pangkur eling carane sembahyang. Lha niku menungso. Niku jenenge tembang pangkur wayahe mungkur. Apa wis ngalami? Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang mekat roh copot rogo sak sukma ne mati terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku batok lebok ke lawang ci yut mula wong tuwek jenenge bu yut siap siap mlebu lawang ci yut. Nah penduk malaikat mungkar nah kita koni merebuka Allahu Rabbi, Allah. Marabuka, Allahu Rabbi, Allah. Tawapuk kali malaikat rakib, pawak ngono malaikat mungkar nakir tapuk pawak lho jare malaikat rakib. Ojo Kang, lho aja piye? Muni Allah we Allah. Iya ngono-ngono ilat Banjarejo. Randi Alibak tak duwene hono cara kono wis gelem sinau ora tau uripe iki wis lho Kang catetane ana wayahe ngaji yo ngaji wayahe pengajian yo teko iku wis gelem belajar lho tapi kok catetane turu ora apa-apa nek turu berarti sing ngaji bokonge tok lho ngono lha mulane menungso niku nek iso pas wayah ngaji ngene lho lunga diniati belajar senajan tu turu nek mripate melek ya mripate ngaji nek kupinge ngrungokno kupinge ngaji lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji paling disisap ndi bokonge ditong oh iya niki bokonge oh ya wis ya wis bokongmu sing mlebu swarga eh bokong tok ya Allah lha niku mulane menungso niku nek saged nggih mulai belajar mengenal Gusti Allah syukur-syukur ning desa kene ana tore toreko sampean nang pondok kyaine. Yai kula ajeng sinau belajar nyebut asmane Gusti Allah. Ping pinten yai wiritane? Ping 100 Kang. Mboten kiat yai ping gangsal mawon. Lho kok ping gangsal sing 95 sapa? Panjenengan ngono. Bang wakili. Panjenengan kan sopir, kula kan penumpang turu ngorok tekan gon. Weh, pun jenengan nek nyopir ngantuk kula paringi rokok mangke ngono. Panjenengan mboten sami mikir sawah kula kirimi beras lho niku mulane kula diulangke terus. Diulang lungguh. Ya Allah, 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 ya Allah lambene diulang. Dene wong ndas niki ra iso muni diulang kanthi gedhege. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso nyebut diwulang nyekel tes tes be ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wong dengkul ra iso muni diwulang lung lungo sila bokong ra iso muni diwulang lung lungo mangke ya Allah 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 ala yeung gringging gringgingan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene ngene. Lho, niku diulang sedaya, mangke ngantos kabeh niku panjenengan ora ana liya saliyane Gusti. Allah akhire kok kabeh niku kenal Gusti
Allah diulang, akhir lambe iso nyebut al Allah ndas kecedot subhanallah, tangan nyekel panas masya Allah, sikil pecak telek alhamdulillah, wudu maneh, kuping kenal Gusti Allah, krungu bojo ngorok alhamdulillah, gak usah tak delok aku wis ngerti bojoku sik urip ngono enak. Lho apa lu ya Allah Allah no protektor masya Allah ndelok pitik muga masjid alhamdulillah bareng ana telek muga masjid alhamdulillah pitike nelek santriku iso praktek toharo ngresik telek kon dhuwur Mas masjid lu kabeh kudu ngerti lho lan nek wis belajar sak waya mati klebu matine wong sing wis gelem belajar matine wong sing wis gelem belajar mati sing di ngapura Gusti Allah, nanti kalau mula wong biat rekor niku, mula wis biat mati mlebu swarga. Niku mboten kok perkara amal, mboten perkara napa ning kaitung mati nih wong sing wis gelem belajar. Lage. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ora kenal. Lah nek sing ra gelem sinau, marobuka, ha? Marobuka, ha? Hahe pak tapuk kali malaikat. Tahu apa nanti canggah gulune kek wah langsung dulu akhirat pedi bareng pedi dulu akhirat cemplung non rokok canggah gulune cemplung non rokok diudek neng jerun rokok bareng wis mulai meleceng diangkat gantung kaya si siwur tutui modal madil kotarangan bodol gue cek malaikat kaya gedebok bo osok mulai pangkati menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo bosok lho dana mulai uang wis kudu ngerayangi awak dewe dewe oh iki wayai kinan kinanti oh lah cahiku ngiwon dengan komputer ngangengang ora oh, apa cah sinom mulai iku kok iso apa oh, pacaran ya oh, iku masane asmoro dono oh, lah kae wis rada gedhe njaluk rabi masane gam gambu lha kok mumet ndase mendre apa iku dandangku kula oh lah kok wis mulai dadi guru dadi oh iku wayahe dur durma oh lah kok wis mulai linu dengkule oh wayahe pangkur kuwi wisan kang dengkulmu ki pangkur untumu wis wayahe mung mungkur oh lah kae wis mati kang wis megat roh pegat roh gosok mane rohe pedot oke apa kae wis dipocong kang sluku-sluku batok lebokno lawang ci jadi menungsa niku wis mek ngoten niku lha mula menungsa niku ora entuk lah lali nek wangsul dateng ngarsane Gusti Allah lha mula menungsa niku kudu ngaji lah sing beto ngaji niku Kanjeng Nabi mulano sampean ya masih cili-cili tua-tua ya kudu ngaji nggih lah ngaji sing pokok niku setunggal napa bab iman nomor loro bab Islam bab iman nggih sampean kudu ngakoni amantu billah iman dateng Gusti Allah wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah gampang pokoknya sampean kabeh akonono teke pangeran sama arep nganggo sendal bismillahirrahmanirrahim nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim arep ngombe bismillahirrahmanirrahim ndas kecedot masya Allah arep beli pitik bismillahirrahmanirrahim iso ngising alhamdulillah wis aja lali nyebut asmane Gusti Allah wis ngono tok amban nggih arep panen bismillahirrahmanirrahim bathok wereng parine alhamdulillah lha iki bangane wong iki padha wereng. Oh ngono tok buktine wong iman yo. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah sampeyan sapal durung malaikat. Ya kudu ngaji kapan-kapan. Aja ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib dingerteni pinten jumlahe? Sedasa. Nggih Jibril mungkar nakir rokib atid Mikael Israfil Izrail Malik Rid
Ridwan itu ngerti tadi aku nggak coko-coko seso ya aku mulai aku tuh ngerti rakitang siji kenali mungkar nah aku dapat di waktu tuh bihilan iman datang kitabnya Gusti Allah ono Quran ono Taurat ono Injil lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani wong Yahudi wis sampean ngurusi Quran mawon. Tapi panjenengan kantun milih arep melok dadi panitia 30 juz nggih monggo. Nek 30 juz niku grosir. Aman ra kuat kita ngene melok ngopeni sing 30 juz. Gempon jenengan ngopeni Yasin mawon. Mulane kiai-kiai niku enggak ada toko eceran sing bagian grosir Quran jenengane pondok Tahfidzul Quran nek bagian ngecer Yasin jenenge majelis Yasi Yasinan nek bagian ngecer kulhu jenenge majelis tahli ahlilan ana sampean kudu duwe raketang sak ayat nggih mulo kiai-kiai niku kabeh dikeki sing senengane gelut kei ida batastum jabarin sing putus cinta kei innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim rohim sing bojone cerewet diparingi sum mumbuk mun umyum baum lah yo ngono dawa ana sing ngapalno semilai rohman rohim ana sing kebagian mesak huruf tok mboten napa-napa sak huruf tok nek ditimbali garwane dijawab nun niku sak huruf nggih pokoke kudu duwe nggih lho kitabe Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah sampean kudu ngerti nabi niku kuatah ning sing wajib dingerteni selangkung sing sepindal nabi Adam nabi Adam niku mboten cilik-cilik ngeten mboten nabi Adam niku makhluk pertama niku gedene swidak dira sak dira niku sak menten nek swidak ngeten begitu sekitar 50 meter dadi nek turu teng kali Lusi niku pun mboten iso liwat banyune. Pati gede menungso mbiyen niku ageng-ageng. Sampai enten menungso niku nek gunung ajeng bledos, niku nek dilungguhi, dintuti niku mboten sida. Namine Onuk. Onuk ku gede niku wonge. Nek ngadeg niku srengenge ra ketok saking gedene wong. Mula nek ana cerita raksasa-raksasa, buta-buta, niku enten menungso riyen pancen gede ga. Gede entek ini kuteng zaman Nabi Musa telas nopo makhluk sing gede-gede kok entek soale panganane akeh entek-entek no dadi cepet entek panganane mlo sing awet sing cilik-cilik panganane si sithik dadi cerita raksasa timun mas dicekel rak niku tenanan raksasane duka ceritane nggih ning cerita tentang manusia raksasa niku enten gede-gede Nabi Idris niku nabi sing jahit enten Nabi Soleh Nabi sing dipateni umate ngono nggih enten terus kita niki umate Nabi Muhammad mulo sekali-sekali TP iki sesuk mriki nggih ngontenaken pengajian bab iman bab nopo malaikat bab nabi bab rasul niku kudu ana wal yaumil akhir lan kudu sampean percaya karo dina kiamat ning mbuh kapan rasa dibahas wong kiamat iku bareng ati wis ben sesuk ben kiamat waya kiamat yo kiamat ngono mawon ingkang kaping 6 wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala pesten apik elek niku king Gusti Allah dari zaman kadang wong awam niku kan bingung masa sih apik elek kok Gusti Allah niku nyipatine ngeten. Sampeyan misale ra kepenak niku kena elek ya wong awake lara kabeh nggih. Awake sirahe ngelu, awake gembreges lara kabeh. Kayake niku pesten elek, tapi aja lali. Kesele awak dhewe, pegele awak dhewe dinteni tukang pijat. Nduh dadi niku yo nyebabke apike tukang pijat sirah ngelu dinteni bakul but. Budrek awak dhewe mencret dinteni bakul intrus top mana ra iso metu dinteni dokter sesar lho ape lunga ngaji kok bane kempes dinteni tukang tambal ban untu protol dinteni tukang gigi lho dadi ana kabeh sing ngenteni kang kepen dinteni bakul kipas pas angin dadi menungso niku ana sing ngenteni rondo dinteni
Budak, mana sing ngenteni kabeh? Bakul pulsa dienteni handphone. Nah, yen ndine donya sing ora ana sing ngenteni. Ora ana donya niku sing sia-sia. Sia. Lha menungso anak cilik mencret dienteni bakul pempes. Engko ono rai kok blontheng kabeh dienteni bakul skin care. Lambe kok pucet putih dienteni bakul lipstik. Rambut botak dienteni bakul wig. Ayo nang mesti krana sing ngenteni. Lah, mulane donya niku dum-duman sing ngenteni akeh. Wong salat ngene dienteni wong Cina. Sebab napa? Wong salat iku nutup aurat, tutup aurat nganggo kain, kain sing gawe pabrike wong Cina, tambah wong sregep salat cinane tambah sugih ayo. Nengke pengajian ini kita dinteni bakul son. Ane rana pengajian son prei. Kalau bakul jajan, ane dinteni awak pengajian ini tambah panas nunus. Ese tambah payu. Lucu dinteni apa? Wong lungo haji, lungo umroh dinteni wong Yahudi soalnya wong tambah sergap umroh pesawat Yahudi tambah payu deh sampean ra gelem nganggo pesawat wong Yahudi sampean ngelangi. Lindunya iki tenten anak. Ana untu apa gudal tok dinteni bakul odol karo bakul sikat. Nah ayo sapa sing ra ngenteni? Donya iki dinteni tentenan. Mulane kabeh niku rumangsa kabeh niku kudu kenging Gusti Allah. Lho niku. Nah, nomor loro Islam syahadat, syahadat kabeh to niki pun. Angger salat mesti maca syahadat salat, men lakoni nek kuat ya ping 5, nek ora kuat ya seminggu pisan Jumat. Jumatan kok isek kurang isek kecregepen setahun pisan riyo pokok aja diblong ngono ae pokoke. Yo Kang, aja mbok blong yo. Masih ada dodolan ngono ya kudu eling, waya dodolan zuhur, oh bablas asar, ora apa-apa. Penteni magrib, wae Jumatan seminggu pisan. Nuru zakat, ya men zakat, poso, lakoni esuk iku poso. Nek kuat sedina ya sedina, nek ora kuat sedina ya ngarep karo guri, tengahe bolong kaya kendang, ora apa-apa. Sing penting riya. Rio, yo sendal anyar, sepatu anyar, sarung anyar, tembok ECTA anyar, masih orang melu po, poso, neng oleh ganjaran ini Rio, yo oleh dosa ini orang po, poso, ngono kok, angin wong tukang catet siji kok, ya lungo haji nih iso, lo niku mlakno wong niku bedane menungso karo wedus, bedane menungso karo sa. Sapi milokno nek sing cilik-cilik lebokno TP iki nggo napa nggo sangu sesuk nek wis wayahe pangkur wis wayahe meh megat roh kullu nafsin dha'iqatul maut dudu kok sampean kudu eling-eling rasa ngiri cah cilik ngene ora usah wayang ngaji jenenge cah cilik ya guyon ngene iki wis iku pancen cah cilik. Jadi ini orang ngaji kok caci lek guyon wis jarno, panjenengan sampean yo masalah. Mula kula nek ngaji ora caci lek playon karo udaya ben wong caci lek. Kadang nangis, wah ya caci lek wong kon macul ya rung iso. Nggih, niku kudu ngerti iku jenenge kinan. Kinanti. Lah nek sampean sing pangkur-pangkur ya kudu ngerti wis wayahe mungkur ana ning ngaji kok cekelan handphone. Wah, bi anan mah, ya panjenengan niku lagi asmara. Ngono wis rasa diurusi jarno mawon. Nduk, ngaji malah lunga weng, ya wis jarno wong cah sinom jenenge cahen, cahenom. Ana dijak le ngaji malah. Ngapa to? Oh, wong lagi dandangku. Kula lagi lara ati, ngene wis menungso ngoten niku. Ono yang sregep, masyaallah api lha iya wong wis pangkur. Wis wayahe mungkur ora sregep ning masjid nganti lapo. Masa lengke, mulo menungso niku asline kan kaya wit to asline, kaya pari, sampean kan nandur pari kan.
Menungso niku sing dinteni niku napa to nandur pari niku beras. Nek isih cilik sing didelok niku wite apik apa ora, nggih ta? Dipupuk, dipangan ular, disemprot godhonge cek iso apik. Wong panjenengan isih enom sing didelok godhonge wite, ngeten iki. Mangke nek ampun rada tuwa sing didelok niku mungsu napa mbok? Mboten. Wis ora mikir godhonge wis dipangan ular ya ben iki wis wayahe metu ungsu ungsune mangke niku nek wis meniki mulai metu wis ora dipikir kok ora garing-garing godhonge wah iki berarti gagal iki soal sing dinteni niku beras beras gabah ini wis diluk ngeten iki nek pun diluk gabah kuning pun mboten dipikir wite ditep tebang parine sing maune cilikane dilus-lus, didandani ijone, dipangan uler wis disemproti, wis ora diurus, wong sing arep diurus niku gabah, gabahe. Begitu wis kecekel gabahe, ora ngurus kulite, sing diurus niku beras, berase. Lah kok begitu berase dilebokno laboratorium iki organik apa ora orga? Organik. Mulane bocah iki nek cilik sing dicelok ya ragane, dandani. Begitu wis rada tuwa sing didelok isi isine ana ilmune apa ora. Begitu wis dipanen karo malaikat, awake ora ana sing mikir malah diguwak ning kuburan. Sapa sing delok awake? Ora eneng. Sing maune didandani ora ana wong mikir, kon ngambung wegah. Mbok mati wayu nambun mau batang ngono. Wis ora ana, wis kalah karo batang iwak wisan menungso niku. Batang iwak niku ibu-ibu isek esuk-esuk ora kelambenan nguber bakuli iwakne gereh diuber lane batang menungso jebul-jebul gendruwo iku dadi jerangkong. Dadi menungso niku tuwek niku ajinan iwak, ajinan pitik, ajinan sapi. Sapi isek digoleki daginge menungso sapa sing doyan sebab ni menungso niku sing dipek manfaate ilmu. Ilmu nenek sapi sing dipek daginge berhubung menungso daginge ra ono sing doyan, untune ra ono sing ngarep, ndas sing ra ono sing ngarep, sing digoleki ilmu, ilmune lho menungso iku mulakno ya. Sing digoleki niku ilmune sebab janjine menungso niku ngoten. Sing kebagian gawa santen jenenge klopo, mula sampe saniki ning golek santen goleki klopo. Ana wong kok goleki pait ya goleki broto wali kit biyen broto wali kebagian gawa pait sampe saiki tesih istiqomah pait sing bagian gawa kecut jeruk ana ngene nah menungso niku kebagian gawa ilmu mula menungso niku dengan ilmunya menangan iso ngatur jeruk iso ngatur bawang iso ngatur macam-macam dadi sam sambel klopo diatur dadi sakanane wite dadi omah alas ditata menungso dadi omah dadi macam-macam menungso niku sing kuat niku ilmune sebab kawitan sing diulang ilmu niku menungso wa 'allama adamal asma'a mulo menungso nek ngasih urip ora duwe ilmu iku aja ngasi yeah. Rakitang ilmu macul kudu duwe rakitang ilmu tandur kudu duwe sebab tandur ngetokno pari pari iso ditokne zakate zakat iso ditokno pangane iso dadi perjuangan agamane Gusti Allah rasa ngono wah aku urip ora kanggo Kang sik kanggonan kiai ya ora iso kiai ya butuh mangan mangan niku sego sego niku beras sampean ora nandur ya ora iso mangan kiai apa kiai iso nandur beras ya ora ngerti carane sampean iso ngerti carane ngaji ora ngerti tapi kiai ora ngerti carane nandur pari lho mlane menungso niku nek ya ngeten niki kiai enak to ngombe teh ngeten niki oh teh niki eca tapi kiai ora ngerti iki sing metik teh iki sapa ora kenal. Jangan-jangan sing metik teh sing tak ombe iki mati cokot mulo kan kula ya ora ngerti. Dulu mlane menungso niku ora entuk ya rumangsa aku lho sing paling top, kiai tok sing paling top ora iso. Wong kaya pengajian ngeten iki mawon ya bareng-bareng. Pengajian ngeten iki sae napa sae? Terus sing paling sae sinten? Ya kiaine. Lha nggih kiaine sing paling apik, tapi kiai ra entuk muni paling ha?
Apa sebab kiai teko mriki ketok apa diundang panitia? Panitia. Nek ora diundang panitia kiai ora ketok ah. Apa lha apik ndi apik kiai ne apa panitiane? Ora iso kula ora teko panitiane ya elek. Wong kula mengira teko wae ditunda dadi awan. Lho, nek men iku gek loro tok apik wis tawur niku kiai karo paniti. Napa malah sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Lah kok iso sampean melu apik piye? Lah kula gelem teko. Nek kula ora teko niki mboten pengajian, napa jenenge cek sound ngono kaya rusak. Jare sing masang tenda sing apik ya kula kiai, kula gelem masang tenda nek mboten ngoten panas pun melayu. Nggih, padahal sing masang tenda biasane sembayange ora patek sregep. Jare sing apik, jare tukang sound ya kula sing apik kiai. Lah kok iso kula gelem nguripno sound-e ora tak pateni sound-e mati wis bubar ket mau. Wah, iki apik niku ora iso ngadeg dhewe. Mula menungso iku ora entuk ngaku paling apik. Mula mangan sing dadi cikal bakal kekuatane menungso niku dongane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li kok barik lana? Kok mutakalim al ghair kok mboten mutakalim wahda? Sebab napa? Sebab mangan niku urusane bareng ba sing nandur sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cuwek sapa? Wong akeh lho. Sak piring niku melibatkan ribuan orang. Aja salah sampean. Sing gawe minyak sapa, sing golek iwak sapa? Lho niku sing gawe bumbu dadi enak niku diuyahi. Wong Blora nduwe uyah mboten? Ora nduwe. Sing duwe wong Jepara, wong Rembang nika teng tambak uyah. Sampeyan tau ngerti pas gawe uyah ning tambak orang uyuh? Yura ngerti mulane jenenge kan mirip uyah karo u. Oh ya padha asine. Duh, ora ngerti mulane sampeyan aja ngono. Sing gawe uyah iku apa ya mesti sembayang, yurung mesti. Dadi iso-iso awak dhewe niku mangan uyah produke wong ra sembah. Mbayang lan donya niku dum-duman, mulane apik niku ora entuk rumangsa paling ah. Apa ngeten niki kula ngaji aja mong ibu-ibu niku ayu-ayu sak niki. Nggih soalé napa? Pedak saking Prancis. Pedak Blora bubar pres dideplok blonteng kabeh ngono. Pedak Banjarejo ngono lho. Prancis, Prancis ora sembayang lho. Ngaji niki enak dirungokno sone apik gaenane wong Cina, wong Jepang. Ayo endi? Mulane aja pisan-pisan iki ngombe niki lho iso enak sebab napa ana sedotan. Susah gawe sedotan niku Cina. Ana klopo degan niki iso dipangan soal dipacaki nganggo arit, arit teko pir mobil, mobil teko Jepang. Saiki sing utuh wong murni halal niku mung karep sitok. Sing iso wong iso dhewe rasa butuh liyane lho. Nek ana udan nang mangapen. Awis uwi aja nganggo cidok-cidok gawenan Cina, mulane kiai-kiai iki jarang terus metitam-metiti hancurkan Cina. Nek Cina lunga ya udo awak dhewe ora duwe kaen. Bunuh Yahudi semua. Lah nek Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi, mboh. Mulane sampeyan nek ndelok kiai-kiai kenapa ana kiai iki tawassut, tasammu, tawazzun, ora petitam-metiti tapi berada di tengah-tengah kehidupan, biasa-biasa mawon. Soale napa urip iku bareng ba bareng lunga haji ya nganggo bang. Mula ana wong bang haram ya aja melu sampean ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo dhuwit, soale dhuwit iku gawenan bang, mboten gawenan KUD. Lah uripe bareng-bareng kok. Lah nggih. Iki lho sing didol karo wong dodol banyu iki dodol iku. Iku Aqua, gawenane Danon. Produke wong Prancis lemlano nggih. Lho kethu niki bludrune king Cina niki sing tanggo niki. Kulane wong sembayang iku ya ora iso kok metiti. Wong sembayang iki wudu. Wudu niku ba banyu. Saiki niku banyu niku diurus pipa, diurus sanyo. Wudune diurus kiai, pipa sanyone diurus Mas Pion. Telawa Cina mana lho mlano donya niku bareng ba bareng mulano agama niku cara Kanjeng Nabi mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikarepne dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Agama khairane niku nakira
maknane nakiro niku khairon kamilan teng mriku niku apik sempurna niku teke Gusti teke Gusti Allah. Nek ana menungso kok apik ora sempur, nek no, mesti apik bareng liyane. Sampean pesek niku yo nyenengno wong bangir. Soale ora ana wong diarani bangir nek ora ana wong pesek. Sampean diarani putih soale ana sing sing ireng. Niku donya niku ngoten. Sampeyan jarani ayu soalnya ana sing elek. Sampeyan jarani elek soalnya ana sing ayu. Tapi ora ana wong wong elek sebab wong niku rumangsa apik kabeh. Ngrengoco ngono mesti apik. Nah, ya wong buktine ana jodhone dhewe-dhewe kok. Sampeyan pesek mesti ana wong lanang seneng pesek. Kula niku mbangir irung kula tapi kula seneng wong wedok irunge pesek. Mula kula golek bojo ya sing irunge pesek ngoten niku. Nggih. Kula niku seneng wong wedok lemu. Soale kula tinggal mboten kula keimangan niku tetep urip ngono to mah. Mulane kula ora tau ribut dhek kudu kuru ya ora lemu mawon. Biasa mawon. Nggih. Lha niku mulane enak mawon. Kula wong wis ireng ya golek bojo sing sing putih nek mboten ngono anak kula tambah ireng ngono sakno. Nek bengi mlaku ra ketok berhubung rodok putih ya. Anakku ya rada putih, bojo kula putih. Ngono to. Mesti masih sampean ireng mesti ana wong lanang sing seneng wedok ireng manise ya ngono. Nggih, ana sing untune mingsle-mingsle ngono, ana sing ya Allah manise ya guyune untune mingsle-mingsle ngono lho ya. Gusti Allah sing ngatur. Mulane wong niku nek seneng niku Gusti Allah sing ngatur. Mulane sampean aja uwas mesti ana sing ana wong seneng niku urusane Gusti Allah kok. Gitu. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi. Loh kan takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah perasaan insan sama ingin cinta dan dicinta. Bukan ciptaan manusia tapi takdir yang kuasa. Lho takdir Gusti Allah mangkane wong nek seneng iku wis bebas. Wong idu niku nek didoni ya ngamuk, tapi nek wis seneng idu ya enak. Lho piye? Panggonane idu wis digoleki. Wong diuyui niku ngamuk nek ora seneng, lah nek seneng panggonane uyu wis digoleki. Lho wong udo niku isin. Tapi nek wis seneng ra diudani ngamuk. Ngopo kuwi padake lontong wis dibuka lho Mas. Ngono. Lanane sampeyan aja uwat Gusti Allah niku wis ngatur. Donya niku wis ana sing ngatur. Lah sing ngatur Gusti Allah. Allah nang nggone dhewe. Dhewe percaya ora sing gawe urip. Lanane ya. Lah mlane nek duwe anak ngene iki pasrahno karo Gusti Allah diwulang ngaji gedene dadi apa ya mbo ya ora ana sing ngeru. Aman cilik-cilik ini iki gedene dadi apa-apa sing ngeru ora ana sing ngeru. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge nabimu Musa. Ana bocah rae ning bapake dadi nabi jenenge nabi Isa. Ana bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge nabi Muhammad. Lho ora ana karo cah cilik. Ana sing ngerti-ngerti sok gedene dadi bupati, ngene ora ana sing ngeru. Ono tukang kayu iso dadi presiden sing Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kok Pak Prabowo lho yo iso. Donya niku wis tergantung sing gawe urip sampean ora usah dadi ribut. Dunia kan itu so. Ngono. Ngono wong ora iso mlaku dituntun iso dadi presiden jenenge Gus Gus Dur lho. Sampean bayangno ora dadi donya niku sampean aja dipikir nemen-nemen. Ana cah desa cilikane elek umbelen ngono gedene sugih. Ana sing rupane ra cetha iki to bojo ganteng iku ya ana. Sampe ning dieng ning didi mesti dikira rewangi ngono ku ya enek. Jadi donya niku wis aja mbok pikir nemen-nemen ana sing nata. Sing penting kabeh niku napa berusaha. Berusaha. Waya ngarit ya lunga ngarit. Apa ngarit iki nyebabke sugih ya ora. Ning pantese wong duwe sapi iku lunga ngarit.
Nggih, sampean wae nyambut gawe apa nyambut gawe iki gara-gara sugih. Ya ora ning pantese wong urip iki lunga nyambut gawe. Lho kok nyambut gawe ra perlu awan, ra perlu bengi. Ya pantese wong nyambut gawe iki semangat. Lha kowe ndek dhuwit kok medhit temen ta? Ya pantese wong ndek dhuwit iki ana manajemene, Kang. Lho ngono dadi ora tau ngono aku kere. Ora wong kere iki urusane Gusti Allah. Dadi pantese menungso iki nyambut gawe. Pantese medhit iki ya menungso. Dadi pantese menung. So sing ra oleh kan ngono ku mbok tibake nang Gusti Allah. Wah aku ora medhit iku rezekiku entek. Lho Gusti Allah kok polokno rezekine entek ngawur. Wah anak ya di sekolah no persoalan pinter power ayo urusane nopo Gusti Allah ini pantese wong di anak iki di sekolah no guru yang ngono rasa mikir bocah iki pinter power apa itu gak guru iki mulang pinter power urusane Gusti Allah waya dijewer ya dijewer ora tak jewer bodoh ya ora ya pantese guru iki jewer pantese murid iku dijewer wong jenenge klopo. Klopo iki dipasrahno bakul klopo ben metu santen santene supaya metu santene ya diplatoki ya dipacak ya diparut ya diperes ngono kuwi cek metu santen santene lha nek ra entuk metu santene ya wis balikno mawon dijewer ora oleh pacaki ra oleh mulo kula nek murid tak jewer bareng tak tapuk bareng nek aku nggih soalnya nopo demi kasih sayang ora ono guru kok gething karo murid nempiling rono gething mboten. Ana bocah ini sering ditempiling gurune dadi soalnya kena serit. Kula niki produk tempiling kula niku. Masyaallah guru kula niku mbiyen ndas kula niki kopior gitu. Akhire sing kanca-kanca kula ra iso ngapalno. Kula apal wong kopior. Mati encer. Lengke liyane ngapalno Alfia 3 tahun kula ngapalno Alfia 40 dina. Soalnya belum ngerti keplai jadi share it pak oh share it langsung kulit bluetooth liane kan dituturi kula langsung diteplok pak kula ratau bantah mau panjen kula ndablek dong ke wayahe ngaji nih kanca kula ngaji kabeh kula menek jendela mungkin tak tinggal dolan kulit sawu mungkin nyolong duwet sampe ngerti duwet wayahe sekolah mulang wayahe ngaji kanca kula tak sayu long duwet eh sayu lunga wae golek duwet akhire golek duwet konangan diuber karo karo wong kampung bar ngoten niku ora kecekel mlayu ning pondok parani nang pondok yai lari-lari wau ngapik duwet yai nopo nggih teng gunung nek boten pitados ken melet bareng ya biru kabeh late langge ana blumbang. Biyen kula niku karo kancane ana blumbang, ketek ora patek kanggo blumbang niku iwake kathah ngoten niku. Dicekel gak kene. Kanca kula sak pondok tak undang kabeh, tak sak nguyuhi blumbang. Iwake mendem. Sira i. Lange, ora tempilingi perkara puwok. Meneng mawon wong panjene kliru. Ora mbantah. Nggih pokoke aja suudzon karo guru meh ngono ta. Paploki pok-pok. Dene kudu soalé kuwi ki nanti dijewer diapakno nggih. Nggih pokoke menungso sing ngerti rumuse tembang niku wau. Niku tembang saking para wali jelasno innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kudu nyadari dhewe-dhewe sing pangkur ya senang mungkur, sing sinom ya aja diireni wis jarno wae sembayang kok mlayu ya wis ben ngono. Subuh dinteni kok ora ana sing teko ya dinteni. Allahu Akbar Allahu Akbar. Enteni sing sabar aja langsung komat. Robana ya Robana. Pancen oh, wong tuwa-tuwa niku dengkule ya wis linu barang. Robana dzalamna anfusana. Aku lak teko siji loro ora langsung mlebu masjid wong kademen ngenteni rokok. Rokokan ya sing sabar tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe lah dene kok nek wis ra kuat ngenteni tom diuruki anjang lan jerantal mlebu wis ngerti nengal. Sabar mulang wong pangkur-pangkur zikir ya digedhek-gedhek soalnya apa nek ra digedhek-gedhek tu turu ngantuk ya muni sing banter soalnya ra muni ra iso nirok. Niroke lu ngono biasa.
Lha kadang tiang sepuh-sepuh wong sing enom dolan, nah sing tuwek-tuwek to sing subuhan ya. Hayya la salah. Ngono yo ono. Ngapa wong sing enom sing sinom 12 sampe tekan ndi? Sing pangkur tok wong 8 ngene siku imame ya iku, makmume ya iku abatan abidin ngono tok. Engko nek wayahe dikubur kesusul sing tuwek meneh ngono dituwek. Mulang imamine ya aja dawa-dawa. Ina atau ina mangsane ngoten niku rasa bismillahirrahmanirrahim. Subbih isma rabbikal a'la. Suwe. Suwe. Engge ya Allah kita ini diulang. Niku dasar-dasar memahami napa menungso kok kudu ngaji pun kula dongaken mugi-mugi tetes TPK ingkang barokah. Lari-lari sing diulang ngaji tetes lari ingkang manfaat ingkang barokah. Kita panjenengan sedaya bajek saged momong anak, momong putu ngantos sepuh sak wayah-wayah lamun tinimbalan ngarsanipun Allah termasuk tinimbalan ingkang husnul khotimah. Dene kok ana kurang-kurangnya apik amal ning akhirat ditambali kali syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene kok kejeron ning jero neraka, muga-muga di ngapura Gusti Allah. Nggih, Al-Fatihah. لغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا الناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافيني عمل كافي ومزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا من رضاك يا الله. اجعل اولادنا ذرياتنا تلامذتنا اهل العلم اهل الخير العباده القران المسلمين قياما بذل من روح سليم مقاصدنا مقاصدنا الاخر والاخر كل حلالا طيبا واسيا يا الله. لابائنا وامهاتنا مشيخ مشايخنا وجداد وجدادنا ولجميع المشايخ من جرت يا الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعف عنهم. اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعضهم فينا ولا اللهم اجعل القبر مرتبة من رياض الجنان. اللهم اجعل المطاف فرجا من القبور من اهل لا اله الا الله محمد رسول الله في حكم المال نرجع الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادك الجنه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Muataha.